Oh, Mbak Kaum. Wikipedia Remix. Pagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, sholatu wassalamu ala mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Pangarsanipun Bapak Imam Mutin menjadi Bapak Poni Minta kawula hormati, sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula hormati, arsanipun para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabilul Rahmat Allah Subhanahu wa taala. Anak-anak kula ingkang kawula tresnani ngapun min monggo mboten kendhat rupaning sedaya tansah njagaken puji syukur dhateng asatun Allah Subhanahu wa taala. Hari kanthi paringipun nabi kenikmatan datang kula panjenengan saing kesempatan wonten ing dalu menika kula panjenengan paket pepanggihan wonten ing dalu menika. Salajengipun shalawat dan salam mugi tansah kunjuk katur dhateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menawi dhateng para garwa, para putra, para sahabatipun, para wali, para nabi mukmin jalan maupun sifat insyaallah. Mugi kula panjenengan sesama kini pun tansah berikan syafaat dalah pitulungipun pinjang wonten yaumul kiamah. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Husnul Habibul Huda yang berrahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk kaptitiwan wonten ing wekdal menika minangka acara wonten ing dalu menika tuntun kita witi kita pikak sareng-sareng kanggo santuan kita dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Sabilul Huda yang berrahmat Allah Subhanahu wa taala, kang sepisan awit atas naminipun pengurus ngaturaken pambagiyarja sugeng rawuh dhateng asanipun para bapak, para ibu sampun kepareng rawuh wonten ing majelis menika. Ing salajengipun kita aturaken agunging panuwun dalasan matur nuwun dhateng asanipun Bapak Sugiono sak keluarga yang kesampun kepareng menyediakan papan dalah upa rampingipun kagem ajengipun pepanggihan pengaosan wonten ing dalu menika. Mugi-mugi kesayanganipun Allah tansah paring lelitu ganjaran ingkang dikelmatiken. Ing salajengipun kesanipun para bapak, para ibu, jamaah pengaosan Sabilul dan berrahmati Allah injih kados padatan rupaning sedaya sampun gadhahi amalia wawasan kalimat thayyibah zikir tahlil jika kami nyuwunaken pangapunten dhateng luluh panjenengan sedaya dalasan pendiri pengaosan
sabil huda. Mugi-mugi dosa lepatipun pun paringi pangapunten dening Allah taala lan pun papahaken papan ingkang mulya wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Pimpinan wasan kalimah thayyibah zikir tahlil ing dalem menika kita suwunaken dhateng asalipun Bapak Imamuddin nonji Bapak Poli Bektal saat sekapipun kaaturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Azim Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. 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 ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Kita aturaken yang panduan datang sanjung Bapak Imamuddin sampai kepala mimpin urusi waktu dipun wonten ing dalem kagestu tanggal 10 Sedaya leluhur kita rasan pendiri pengawasan sapi telepon paling samping kusur patipun dan berpapakan yang mulia untuk masyarakat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kena sedaya termasuk kalimat yang pun Allah ketahui memberikan tersandi kedatang Allah sehingga Allah letakkan datang dua penasami mergi engwas mergi siratal mustaqim. Allahumma salli ala Muhammad syafi'il anam wa alihi wa sahbihi wa sallim ala dawam hawaku ngelingono saka ngendi nggonmu ana ngendi samenika marang ngendi gantumeka. Arsanipun para bapak, para ibu jamaah pengawasan sapi kita menghormati Allah Subhanahu wa taala. Nggih sasampunipun wawasan kalimatul thayyibah dikirtan ing dalem menika keparingipun panjenengan bapak sugih sak keluarga wonten ing wekdal menika ngaturaken sedekah arupi ujuan kadir rangkanipun mila kanthi menika monggo kebenaran kalih rahapi mulih duwe ngareng sak proyekipun mila kanthi menika supados ujuan darah-darah mekaten saged manfaati para sandayani datang badan kula panjenengan sedaya saengga saged nambah kita ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mila muga sama-sama kita doakan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima razaqtana wa qina adzabannar.
Remix. Memang kula rasani ya. Assalamualaikum Pak Dio. Waalaikumsalam. Alhamdulillah para bapak, para ibu jamaah pengawasan sapi yang berrahmati Allah Subhanahu wa taala. Boten ngilangi kamartikan panjenengan sedaya mujud rapi tanah sampun sumadyo. Inggih kagem nglajengaken acara wonten ing dalu menika, acara sumana kita suwun. Pilih wontenipun acara dalu salajengipun pengawasan. Dene pengawasan wonten ing dalu menika paring kanthi Bapak Kiai Muhammad Bayu. Welcome menika wekdal sajekapipun kaaturaken dhateng panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadinil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Hadrotal muhtaramin pansanipun para punden bini sepuh sagung jamaah pengawasan Sabilul Huda ingkang dipun mulyakaken Allah dinangkung lenggah sanipun simbah kaum simbah Imamuddin Ponimin sanipun Bapak Rudi Santoso sanipun Bapak Sudiro sedanten ingkang estu kita dereken, kita mulyakaken, kita hormati sagung para lenggah jamaah kakung yang putri ingkang dahaken hormatan. Nggih mboten kendhat langkung rumiyin monggo mboten ngirangi kamardikan lenggah sautawis nginggahaken raos puji syukur pangalembono ten ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih ing wonten wekdal dalu menika tasih paring sok-sokan rahmat nikmat hidayah taufik pitulung dinangkung nikmat tetepipun iman lan Islam kabagas warasan sehingga dugi wonten wekdal dalu menika tasih kamilah pinaringan saged mujalasah wonten ing majelis taklim, majelis zikir ingkang kawontenan wonten wekdal dalu menika wonten ing wekdal ingkang mulya nggih menika wonten ing wulan Dzulhijjah. Kesaenganipun wulan Dzulhijjah mulyanipun nika nitik wonten dinten ingkang mulya kabanding wonten ing dinten salingkunipun wulan Dzulhijjah. Mila dipun dikatakan afdhalul ayyamid dunya utawi luwih utamane pira-pira dina sing mulya iku min asri Dzulhijjati yaiku utamane saking 10 dinane saking wulan Dzulhijjah. Niku nek mendhet niku mendhet dinane. Tapi nek teng Al-Qur'an dipun maknane mboten dina tapi wengine.
wong Gusti Allah niku supata neng kamulyanipun wulan Dzulhijjah kanthi wal fajri walayalin asr. Dadi layalin niku dadi lailun mufrad, layalin dadi pira-pira wengi, dadi lailun wengi, layalin pira-pira wengi. Padahal satu sisi wonten sing maknani dinten, wonten sing maknani wengi. Nek wengi utang surat Fajr nggih supaya Gusti Allah demi wektu fajar lan 10 dina 10 wengi saking wulan Dzulhijjah. Wonten napa teng riku di antawisipun kesaenan ngamal ibadah, ngamal saleh sing ditindakaken teng wulan Dzulhijjah, terutama teng kawitanipun wulan Dzulhijjah hingga wonten ing Yaumun Nahr tanggal 10 niku kesaenanipun nglangkungi garbanding kalian sedasa dinten sakliyanipun wulan Dzulhijjah. Nggih, keraten salah setunggalipun wonten sebab musabab kita beribadah disaringaken korban niku tidak lepas dari peristiwa ujianipun Nabiullah Ibrahim ingkang dipun tampi saking ngarsanipun Gusti Allah. Wujude ana dina tarwiyah, wujude ana dina ngarofah. Lajeng puncake wonten Yaumun Nahr. Dina tarwiyah tanggal 8 tempat di mana Nabiullah Ibrahim bermimpi nyumpena mila ayat sing temurun niku saya sangat tumrap tiyang sepuh kalih anak. Jangan merasa benar walaupun toh nek cara pangandikanipun tiyang sepuh niku mesti bener. Benere anak urung karuan bener miturut wong tuwa. Ning teng riku digunakake kon musyawarah. Mula tembunge ayat fangdur madza taro. Fangdur madza taro dimanani malar mandar. Malar mandar wis pokon diskusi musyawarah antarane si anak antawisipun si bapak kalian si anak. Senajan to kuwi Nabiullah Ibrahim diperintahkan Allah untuk menyembelih Nabi Ismail. Tapi senajan to tetep dileksanake tetep njaluki go partikel. Padahal satu sisi piye-piyena ya menang bapak. Daripada anak-anak iku kudune mung garek sendika dawuh manut. Ning ewadine ora egois. Niku nek Nabiullah Ibrahim nek kula jenengan ya isih adoh. Ora iso nglakoni nek pokoke kula jenengan bener ya bener. Lah teng riku ayat sing ngendikaken kancet ya bunaya. Inni ara fil manami atbahuka fangdur madza tara. Ini sak temene ingsun iku atbahuka. Dadi ingsun Nabiullah Ibrahim iku atbahuka diperintahno nyembelih ingsun ing sira. Dadi nyembelih Nabi Ibrahim dateng Nabi Ismail. Fangdur piye luweh apike sira ngger anakku. Madza tarona kedadian ngoten niku akhire luweh apike piye? Apa ya tak leksanake? Nek tak leksanake sira manut, sira sabar apa ora? Ternyata karena semua didasarkan kesabaran dan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, akhirnya ditemukan satajiduni insyaallahu minas sabiri. Jadi baik Nabiullah Ibrahim ataupun Nabiullah Ismail ditemukan dalam keadaan orang-orang yang sabar. Sabar niku angel napa mboten para rawuh. Wong istiqomah ngaji ngaten iki ya sabar. Ning kadang persepsi orang sabar itu nggih kaya-kaya diucapkan gampang.
Tapi ling lakeni angel. Angel to niku. Angel. Wong ngaji kon ra merem ngeten iki pun angele mboten jamak. Wis yakin lho niku kula mboten mestani jenengan tukang turu mboten. Teng pundi papan bahkan kula ki ambak nek kempalane ngeten iki antarane mendengarkan kemudian mencerna baik dan buruknya sama tidur itu kadang-kadang tidak terasa kita malah lebih asik dengan tidur senajan ora tidur tenanan ming rem pitik kok ayam pitik nek kula rem pitik cocok napa mboten Bu cocok popone nek ibu-ibu senengane ngaji sing nggih peteng-peteng wong adoh saka panggonane mula akhiripun pamature mbasan di ngendikane kalih ramane Ismail kan matur kalih ramane kanthi pangandikane ya abatif ngal he Rama kula Nabiullah Ibrahim ifngal mbok panjenengan manglakoni wong niku jer dawe pangeran kula jenengan sing dadi sesembahan kula jenengan sing kula nggih tresna kalih Gusti Allah sing kula nggih mituhu kalih Gusti Allah napa malih kok panjenengan dadi sebegitunya maka satajiduni insyaallahu minasabirin saumpami kok panjenengan melaksanakan apa yang jadi perintahnya Allah maka panjenengan bakal nemokken dhateng kula menika minasabirin nggih golonganipun tiyang ingkang sama sabar. Wong sing jere anak digadang puluhan tahun nganti mbasan gedhe paribasan umur 7 tahun no sing ndek kae 13 tahun kok ming ujug-ujug dijaluk terus kon beleh niku kados napa le ora mentala mesti kabeh wong mboten mentala ning napa tetep dipun leksanakaken nganti teng mriku pun jelasaken anni ara fil manami anni satemene ingsun Ibrahim iku ara ngimpi fil manami ing dalem sarene Nabiullah Ibrahim nyumpena sing akhiripun le nyumpena dilalah niku nek ora kok dari kawitane tanggal 1 wis ngimpi mboten tapi ternyata teng tanggal 8 akhodayatarawa ngalap sapa Nabiullah Ibrahim dalam keadaan bingung belum bisa memutuskan aminallah aminasyaiton apa betul mimpi yang tadi malam kula mimpi niku perintah yang memerintahkan Allah atau sebatas godaan dari setan. Jadi bahasane teng niku ngendikanipun Nabiullah Ibrahim niku dereng saged nentokaken bingung mider-mider nek bahasane wong entak galau mahwal galau galau ya galau galau niku nek ibake kula niku mencintai sesuatu yes kula mencintai wong wadon lah kasarane jadi tidak ada kepastian jadi digantung dereng ana ketentuan ditampa kalih mboten nek mau ditolak ya tolaken nek ditampa ya gak ditampa digantung akhirnya perasaane galuh jenengan mengenal galuh mboten niku bahasane sak ngeten iki galuh niku ya Allah kula niku biyen zaman ajeng rabi pilihan kula iki ketoke nek mboten 4 5 Bu iki ora kok mung udara sejantenanan iki tapi dilalah niku orang-orang yang dalam keadaan mondok sedanten dilah putrane Kiai sedanten. Jadi nek cara dene ketika ada yang berbicara sampai dalam nyanyian nek napa ora cinta ditolak dukun bertindak. Jadi cinta ditolak goyang jaran apa goyang semar mesem niku laku. Dilalah kula niku pernah nggih. Nek cara bahasa niku piye carane kula kesemsem piyambake pun mboten kula gateken kula nei jaran mesem niku.
Jaran mesem apa Semar mesem? Dan dilalah kok Semar mesem memang garek buka lawang cendela malah mung tanggane niku lho masalah niku. Masya Allah. Niku 5. Jadi sing papat ketolak diwirit apa-apa tetep ora kodal. Ning mbasan dipikir-pikir ya bener. Mosok manten sing tuwa malah sing wedok. Lah niku kan rata-rata teng dhuwur sedanten. Jadi umure kacahe kalih kula antarane 5 tahun 6 tahun. Lah dilalah saniki kedadian teng anak kula ya padha. Anak kula niki ujiane nggih luar biasa. Ketika mondok teng riku diuji wong wedok loro sing sisi teng Purworejo. Dadi perbedaan umur luar biasa. Sing nyenengi mboten anak kula, sing nyenengi wong wedok. Akhirnya terus kon nembung. Aduh, jan iki masalah. Siji mriko, terus sing siji mriko. Nggih posisine nggih umure mboten kok sami, tuwa sing wedok. Khotijah. Nah, iki ya sejarah Khotijah nggih. Lah dilalah sakniki nggih sami, Bu. Dadi piyambakipun posisi masih mondok niki skripsi rampung dilalah dalam suatu ketika bertemunya di antarane bejo apa ujian. Niku dilalah ditawari kerja masuk ngajar teng MI tanpa melamar kerja. Dilalah dereng nganti dangu kenal kali wong wedok. Daerah Kretek mriku. Mriku pun radi sawetawis dawa. Lho anak kula nembe 23 tahun. 24 durung nganti jangkep. Nika wis umure 28 tahun iki jajal. Kira-kira wangun apa mboten? Wangun. Ya. Dan dilalah sakniki anak kula niku statuse mung gendong bayi karo anake Gusin, masyaallah. Gek oleh lakon apa to le aku. Apa mbiyen laku niang ki apa ya kleru. Kok iso tok lakoni kaya ngono. Ya Allah, nek kula terus tak mikir tak gelar gulung ya memang nek wis judune ora apa-apa. Tapi nek iso ya minimale sederajat. Dalam arti umure ya rasa adoh-adoh banget. Lah nek identik nek cara dene wong sakniki ninggal niku kebanyakan rondo karo dudone akeh rondo napa dudone? Rondo. Hah? Rondo. Berarti kalkulasi umur jarak niku sing paling tua janjane ideale sing tua niku sing lanang napa sing wedok? Sing lanang. Oh, ora cocok kono. Berarti kae sing lakon sentimen. Oh, sentimen. Ya Allah, mula kan. Mula nek niki kula jenengan wajare nggih idealnya kalau menurut pemerintah yang ideal niku senajan to ada peraturan yang kemarin di bawah 20 tahun pun boleh. Tapi idealnya untuk tidak terjadi apa wis stunting, perceraian. Bahasanya apa iki Kang Parno kula ya rada rapatan stunting. Jadi stunting bab niku kasus kekurangan gizi ataupun dalam arti napa niku pernikahan dini. Nah, niku akhirnya kasus perceraian. Niku bisa dihindarkan karena umur sudah ideal. Wong wedok iki rata-rata kudu selikur tekane rikur sing lanang niku 20 tahun. Lah nek mengacu teng niku 20 tahun umure Kanjeng Nabi pikantuk Siti Khadijah yo mesane pinten? Ra adoh banget to ku yo. Nek kok yo iso dadi yo. Wah, ya semoga judul ngoten niku wau. Wis ngalahke. Jadi cinta itu buta, tidak memandang umur, tidak memandang status. Kanggene sinten? Nggih nek kula ya tetep kula pandang status, Pak. Kula ya kadang yo mesake. Pun, dadi kok tekan mriku sebab malah medeni. Para rawuh ingkang minulya, mila wonten ing bab niki Kanjeng Nabi Ibrahim nyumpena tanggal 8 belum bisa ditentukan, akhirnya diarani dinane dina tarwiyah. Tanggal 9 ngimpi meneh isuke dingerteni bahwa betul-betul itu bukan godaan setan tapi perintahnya Allah
yang ketika itu Nabiullah Ibrahim ujar kaul ing ngendika keprucut. Bagi beliau Nabi Ibrahim termasuk ucapan yang biasa, bagi Allah dilalah didadekno nadar. Sentan kena ora kudu dilaksanaken ditagih janji. Wong unene-unene ya Ibrahim aufa binadrika. Hei Ibrahim aufa nuhonono sapa sira binadrika kelan nadarira. Lan untuk nadar sing endi? Lah akhirnya teng kisahipun Kanjeng Nabi Ibrahim ketika senang berkorban tidak memikirkan seberapa banyak harta yang beliau korbankan untuk kecintaan beliau kepada Allah. Ceritane Nabiullah Ibrahim berkorban sebanyak 1000 kambing, 300 sapi, 100 unta. Akhirnya muni unen-unen laukanali ibnun la'ad bahannahu fi sabilillah. Dipare lamun ini bahasa Indonesia apa? Saumpama aku kok dinai anak lanang la'ad bahannahu, maka akan saya sembelih minangka korbane Nabiullah Ibrahim datang Allah Subhanahu wa taala. Niki dadi masalah bagi Allah, ning bagi Nabiullah Ibrahim tanpa terasa iku ora dadi masalah. Jebulane dadi nazar miturut ngendikane Gusti Allah. Akhirnya bener-bener karena cinta, keadaan apapun senajan to iku bener-bener yo agak ditresnani tenan. Penyembelian Nabi Ismail ternyata tetap dipun laksanakan. Makanya pada ayat yang lain proses penyembelian dados sida napa mboten? Ana sing ndikaken critane mboten sida. Ana sing ndikaken riwayat pun tamaken gamane pisone niku mboten tedas. Basan ditamaken teng sela teng watu mboten malah ajur watune. Lajeng pisone ya malah ngendika matur. Lah kok saged matur? Kula niku janjane entuk perintahe Gusti Allah. Sing matur ngoten niku pesone. Dadi kon mragat janggane Nabi Ibrahim mboten tedas, mbasan ditamake nang sela ajur selane. Matur kula niki perintahe Gusti Allah sing surasane ora sida beleh Nabi Ismail. Ternyata trontong-trontong saka dhuwur langit kono ana jenenge malaikat Jibril nenteng gibas. Karo maca takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gumun tak jabunal malaikatu wan nas. Malaikat gumun, menungso iso gumun. Lho kowe umpama wong entak kok ngerti malaikat Jibril to. Turun nang mentak wis kami tenggengen kabeh kok ora percaya. Gek le medun kaya apa nggo suwiwi apa ora. Nggo kitiran ora pikirane wis werna-werna terus ora tinemu ngalar. Wah, akhirnya disambut dening malaikat Jibril disambut dening Nabiullah Ibrahim kali Ismail. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Diteruskan dengan Ismail Allahu Akbar walillahil hamd. Makanya setiap proses ketika berkorban disembelih ojo omong-omongan. Delengan ki lho khayalan korban biyen apa kisah Nabiullah Ibrahim nyembelih dateng Ismail ora kok malah diomong karo ngecepek sapi nunggalane. Kon ngopo to jarane biqauli tahmid wa tahlil wa takdis kon ngokeh-ngokeh kele maca takbir. Kalimat tahmid, kalimat takdis kon ngokeh-ngokeh niku. Mula sesuk dibiasakan mriki nek antara wong beleh korban biasakanlah yang mengitari adalah orang-orang sing niku wau dengan membaca takbir. Sami kados kula jenengan ngupakara jinayah sing goceki ngono kuwi kudune ya wong-wong sing aja gampang ngomong. Ini saiki golekane ya angel. Dilalah ana wae tukang akhirnya kan merembet penyakitnya mayit. Loh kok mayit itu gede Raja Mat to? Padahal mbiyen iki ora gedhe semono, basan mati kok gedhe to. Janjane oleh napa mboten ngoten niku. Ning kadang keprucut wong kadang wae kula niku ya sak sleraman piye ya.
Nek janjane nek kaum ki ora tau ndelengke mayit mbah kaum. Ya. Lho maksude ngene lho. Nek mayit padha dene lanang karo ketemu lanang ki ora apa-apa. Nek wong mbah kaum ora ono mbah kaum wedok ngupakara jinayah. Ki rata-rata tetep mbah kaum sing kakung. Dilala sing diupakara mayite wedok. Sak celeraman ate delok napa mbah kaum. Nggih yo. Yo. Jan. Saiki pripun barang kanan ganti. Ya Allah. Ganti ganti. Nggih, wa alam nggih. Nggih. Niatnya yang tidak yang lain. Pokoknya niatnya sepon ngrukti jinazah. Tapi kadang wong sing sentimenan atau pikirane ngeres niku wis ngeres atau pikirane iki mareng gawe fitnah wis werna-werna. Mula nek gunake wong sing ishad, wong sing neksekke, wong sing goceki ngoten iki golek-golek wong sing pilihan. Mula nek wis tekan teng mriki abot banget. Goceki satir ngurusi mayit niku golek wong sing dipercaya gari seksi akad nikah, golek seksi kuwi ya kudu sing ngerti. Nganti jenengan ngedeke Jumatan niku ya kudu syaraté wong 40 ngerti kabeh. Lah nek sing kadang saniki kadang ya ora ngerti sing penting wong 40 padahal bukan orang sini. Kadang pas khutbah munggah semua dalam keadaan tidur. Jadi kudune iki ngerti ngrungokke ningklingke angsitu wasmangu wati'u rahimakumullah karo nggawa tekene. Lah nek tekene mbuh dibuang nang ndi iki. Kan biyen ana tekene mboten. Oh lah ya ora ana tekene. Ya Allah. Niku kon ningklingke. Ning maksude kon ningklingke janjane makmume kon ngrungokke. Ning bahasan wis ngeten iki Kang Rohimen ya Kang Rohimen. Lah Kang Rohimen kok ya kula ya iku ya mbah kamu ngoten niku. Ya kadang ya nyepadake karo mumin dito makmum sing bener tenan iki. Ternyata digoleki wong 40 wong 10 sing melek kuwi. Lho. Lah niku berarti abot napa mboten? Abot nek arep golek sempurna. Padha bab ibadah kurban ning Indonesia, panitiane meng klenger karo klenger. Niki wae kula ngisi teng perumahan, ada pertanyaan, Pak. Karena di sini notabene bukan orang muslim semua. Jadi ada yang non muslim. Kemudian orang-orang tersebut bantu ngirisi wak. Terus bagaimana? Boleh ndak diberi bagian? Jadi daging kurban tersebut diberikan bagi non muslim. Dilema mboten, Pak? Dilema. Pasti kebanyakan umumnya karena alasan sosial. Tapi secara agami, karena ini proses untuk memuliakan saudara kita yang seiman, sebetulnya harus podo-podo dene wong Islam. Lah sing rada lucu meneh cepet, Pak. Orang 200 yang 105 itu non muslim. Separuh lebih dinehke teng mriku. Alasane nggih ngeten. Dadi wonten tiyang sing non muslim. Alah mbok yo kapan-kapan dinehi. Nganti tekan sepriki tetep dipikirke. Senajan to satu keluarga niku umumnya 1 kilo, dhek dinehi setengah kilo. Ning wis seneng. Nah, angel napa mboten nek ngecake secara letterlek bahwa tidak boleh, padahal satu sisi kita berdampingan dengan orang non muslim. Ngen kula piyambak sawan dulu juga pernah niku kejadian teng mriku. Kula niku udur kali Pak Yuti udur. Jan iso neng-nengan barang. Gara-gara alasane Pak Yuti nggih sosial. Karena ada orang Londo, Perancis tapi non. Sosialnya luar biasa. Kemudian kita sebagai orang Islam ini pasugatan kurban, kemudian diberi alasannya untuk sosial. Ternyata runut masuk ke tingkat yang lebih tinggi. Aslinya tetap tidak boleh. Tapi ketika hukum itu sampai ke masyarakat, hukum tidak boleh ya tidak boleh. Kemudian tidak ada jalan solusi niku sing abot mumet mboten. Nek jenengan mumet mboten? Mboten sah gawe mumet lho. Pokoknya ngaji sing santai-santai mboten mawon kok ndak mumet.
karena kondisi kita itu jauh beda dari tempat satu dengan yang lain pasti beda. Nggih sami kados kula niku dijaluki tulung. Dadi wonten tiyang sing agaminipun tiyang sepuhipun dalam keadaan sudah disalib. Padahal punya keyakinan bahwa anaknya, ayah dan ibunya itu mbiyen santri, wong cerak Sri Sultan. Dianggap santri. Tarik kepotangan budi, dilalah, terus matinya dalam keadaan niku wau. Nek cara dina agama itu napa dinapake niku? Sampe. Wis pokoke nek wis dian yo. Lek nek matane di kremasi. Kremasi. Kok dikremasi dobong. Mboten, pon nek sing non dadi Kristen. Dibaptis betul kae, pinter to. Dibaptis sampai sekarang pun kula tesih tetep ditulungi. Kon njaluk tulung pon ngirimke kon maca Yasin tahlil. Padahal jelas makame sudah di ngeten iki, Pak. Piye, Kak? Kula bingung napa mboten? Kula mboten sakula bingung, wallahu a'lam. Kula mesake sing isih urip. Mosok ming dijaluki tulung kok ora gelem. Padahal satu sisi keyakinan si anak ini tetap muslim. Dulunya juga santri. Dan diterima dan tidaknya Allah yang lebih tahu. Ning kadang sakniki dadi masalah, Pak. Lah terus saiki nek umpama wonten sing kaya ngoten niku padahal satu sisi kudu ditulungi. Njaluk tulung kudu ditulungi. Sing arep nulungi sapa nek kula jenengan wong Islam kok kenceng. Lah niku wau sing dadi perhatian teng mriku niku. Sami kedadian kurban wonten sederek ataupun non yang notabene bukan seiman datang kula jenengan. Apakah tetap diberi? Nek kula ada solusi karena sawan itu notabene ada arisan kambing, bukan arisan korban. Kalau arisan korban harus untuk korban, tapi kalau arisan kambing, satu sisi boleh untuk berkorban, boleh untuk ngakikah. Akhirnya dengan ngakikah itu kemudian sudah dalam keadaan masak, kemudian diberikan bagi yang non muslim, itu sebagai solusi. Satu sisi mungkin kalau saya dapat, kemudian daging saya masak, kemudian saya berikan. Untung tidak banyak seperti cepet. Lah cepet iki 105. Dadi wong keluarga. Dadi sak cepet niki separo non sing separo muslim. Lah kurbane ya ora wong cepet dhewe karo wong karang gundang. Lah ndilalah wong cepet sakmono wis isih didum karo separone sing non muslim. Apik mboten wong ngoten niku. Nggih apik ngoten mawon. Bab masalah nek wong arep tekan sing tingkat sing luar biasa karena situasi dan kondisi itu tidak bisa sama. Mungkin nek cara dene wong niku sak derajat, sak pangkat, tidak boleh disalahkan. Nek model Polres malah korban secara kolektif. Jadi kolektif semua anggota sing nang Polres ditariki ngoten. Lah kuwi korbane sapa dadi? Rame-rame. Nah, itu untuk jalan solusi nek non muslim terus dinehke ngoten niku bagus. Kan sama-sama tetap berjuang. Ngetok kele toleransi. Itu korban secara kolektif. Ternyata Polres pun punya masalah terus ada jalan solusinya. Nanti kemudian itu membuat korban secara kolektif. Jadi semua anggota ditarik, mendapatkan berapa dibelikan lain untuk diberikan kepada yang non muslim. Alhamdulillah, berarti berbagai macam ilmu luar biasa ada. Mila nek teng mriki nek saya diparingi pun monggo. Tapi ini bukan anjuran, tapi sebetulnya kalau dasar aslinya tidak boleh. Tapi kita kan napa niku namanya toleransi sosial dan sebagainya. Tapi satu sisi yang namanya sosial, kalau agama ya tetap agama. Kalau sosial bukan harus lewat jalur dengan agama. Kita mengikuti adat istiadat genduren, diundan genduren mangkat, diundan opo yo mangkat. Ngaten niku sebagai bentuk sosial. Jadi tidak melebihi teng niku. Pun para rawuh, dadi intine teng niku monggo kula jenengan wong urip aja wis anak karo wong tua karo anak. Jadi jangan merasa benar.
Tapi sebenar-benarnya anak belum tentu benar miturut Gusti Allah. Sami kados kula jenengan ketoke wis bener miturut versi kita, tapi belum tentu betul menurut orang lain. Makanya kebaikan kita, keapiane awake dhewe iku mengke masih dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Kebaikan kita akan dihisab, sedangkan kejelekan kita akan mendapatkan ngekop ataupun siksa ketika kita tidak mau bertaubat. Cile-cile diulang ngaji, sone gede ben pinter ngaji, ben pinter ngaji. Ngaji iku kanggo sangune pati, ngadep sowan mring Kang Maha Suci. Ngaji iku kanggo sangune mati, ngadep sowan mring Kang Maha Suci. Salatullah salamullah ala Habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bapak Ibu monggo sami nindakaken salat kanthi berjamaah, kanthi berjamaah. Ganjarane 17 derajat kabanding salat ora berjamaah. Ganjarane 17 derajat kabanding salat tanpa jamaah. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ini pentingnya berarti sedanten harus diniatkan semua apapun bentuknya kebaikan. Kalau kita minta kesempurnaan dalam ibadah kita harus didasarkan punya ilmu. Kalau sudah punya ilmu, bagaimana bentuknya ilmu bisa dimanfaatkan, berarti harus diamalkan. Makanya orang yang mau orang tersebut bakal mulya ning ngersane Gusti Allah tidak yang lain kecuali kita hanya punya dua, satu keimanan, kedua adalah amal soleh. Tidak ada orang yang mengandalkan nasabnya, tidak ada. Jadi kula jenengan pede mawon, Pak. Karena yang dinilai bukan nasab kita. Yang dinilai bukan seberapa kaji kita bisa berkaji berapa kali. Yang dinilai bukan berapa banyak kita bersedekah. Yang dinilai berapa banyak kita menunaikan ibadah siam, puasa. Tidak. Tapi yang akan dipertanggungjawabkan di mata Allah yang pertama kali tidak lain dan tidak bukan hanya urusan sholat. Mula sholat kok kenceng ana, Pak. Jadi tidak ada sesuatu yang didemeni nang ngersane Gusti Allah sesudah kita tauhid kepada Allah. Apa tuh tauhid kita? Dengan membaca kalimat tauhid, dengan membaca kalimat syahadat asyhadu alla ilaha ill wa asyhadu anna muhammadar rasul. Sesudah tauhid itu menggawe Allah ya ora ana perkara sing didemeni kejaba apa? Minas sholati, kejaba wong kuwi nglakoni salat. Berarti yang bakal dinilai di mata Allah bukan kajinya bola bali, bukan sedekahnya banyak, tapi yang akan dinilai adalah sholatnya. Wis mula digatekne salat sing paling dominan kudu bener tenan. Satu adalah membaca suratul Fatihah. Yang kedua harus jaminan betul membaca tahiyat.
jenenge tasahud. Ana tasahud awal, ana tasahud akhir. Tasahud awal wacane tekan Allahumma sholli ala Muhammad. Ora nganggo terus ke wa ala sayyidina Muhammad kama shollaita ora sah. Ngebot, Bok. Ya nom bener wis. Wong alasane ngebot-boti. Ora kok ben cepet. Tahiyat awal kenapa kok tidak sama dengan tahiyat akhir? Karena li tahfidz nggo ngentengke. Seandainya kok sama berarti tidak ada bedanya. Makanya tidak disunatkan diteruskan wa ala ali sayyidina Muhammad. Ming cukup Allahumma sholli ala Muhammad. Tapi kalau yang terakhir harus semua dibaca. Itu bagi yang sholatnya sempurna. Tapi kalau makmum masbuk yang dibaca tekan Allahumma sholli ala Muhammad. Ora kok tekan fil alamin innaka hamidum majid mboten. Karena apa? Karena niku dalam keadaan makmume masbuk, berarti mengke isih nambahi saro kangat. Ini ada pertanyaan, Pak. Kula niku kok iso takoki, Pak. Dadi wonten wong salat ngimami. Ning dilalah harusnya 2 sujudan. Dilalah kok ming sak sujudan terus langsung jegunuk munggah. Terus ya mungkin lali. Terus makmume ngerti. Janjane nganggo plok-plok-plok oh subhanallah. Kan wonten kriteria wonten sing subhanallah janjane malah ora ana sing plok-plok-plok lah ini malah angel banget meneh ning dilalah kok tetep ora pede wis batal baleni dadi batal kabeh kon baleni kabeh gara-gara imame madeng mangu nggih mungkin satu sisi ilmunya kurang batalke ning ana sing teruske ning hukume wis ora jamaah dadi mufarraqah krana makmume jamaah wis bubar kon baleni kabeh padahal misalkan kok tahu seharusnya nek wis ngadeg mengke le nambeli ngangge sujud sahwi apa nganggo nambeli ngangge rakaat Pak sujud sahwi tapi kula jenengan kadang ngerteni sujud sahwi wae bingung kok kadang yo makmume yo melu error banget. Lah kok tambah nganggo sujud manang iki. Takoni sujud apa Pak kuwi mau? Lah iki kudu ngerteni nggih, Bu. Nek jenengan wis sujud kok wis merasa benar. Tapi kok imame kok sujud meneh, kuwi mesti ana sing ketinggalan utawa sing lali. Mula ditambeli jenenge nganggo sujud sahwi. Le maca subhana malayanamu walayashu. Subhana malayanamu walayashu. Saged ditampi, Bu? Muga-muga ra lali. Muga-muga urung apa kuwi jenenge? Pikun. Lah saiki pikun ki akeh banget e. Gara-gara ana mendring mara ya melu-melu dadi. Ya Allah, muga-muga Pak Diparno ya ora cepet pikun lah. Oke videone. Mula nek Pak Diparno ora video berarti agak ya. Ya Allah. Pun ngeten mawon Pak, spon sedanten pun aja ngasih jeleh le ngaji. Insyaallah ora jeleh le ngaji iki dadi dalane kula jenengan digampang le mlebu swarga. Upama salah gampang le ngapura wong posisine isih ngaji senajan to wis tuwek nek isih ngaji kleru wajar wong isih ngaji kok. Ning nek kula jenengan wis ora ngaji berarti wis merasa paling pinter. Pun muga-muga ngaji nungo jamaah Sabilul Huda disemangatkan dalam beribadahnya, bisa beristiqomah dalam kebaikannya. Kemudian pada saat ini kok belum bisa menunaikan kesempurnaan rukun Islam yang kelima dengan ibadah kaji, mudah-mudahan dengan Majelis Sabilul Huda kita tahun-tahun yang akan datang jamaah ini bisa terketuk hatinya, kemudian diberikan anugerah oleh Allah, bisa meniatkan kemudian mendaftarkan untuk menunaikan ibadah haji. Untuk itu mari kita doakan bagi jamaah kita, walaupun jamaah ngentak ndak ada, tapi jamaah umumnya yo Pendowoharjo, kalau tidak yo Kabupaten Bantul. Kita doakan mudah-mudahan dengan kita mendoakan walaupun dengan Fatihah, karena prosesi wukuf ini mungkin akan dilaksanakan. Jadi karena niki mungkin bodone loro. Dari yang versi dengan hisab
adalah bodone dina Rebo. Versi yang ru'yah bodone dina Kemis. Kenapa Pak kok tidak sama dengan Mekah? Padahal satu sisi huruf srengenge niku identik teng tanah kulon. Maka muncul rembulan itu tidak di tanah wetan, mesti saka kulon. Mula lebih cepatnya muncule bulan kuwi mesti nang sisih kulon. Padahal Indonesia teng wetan Ka'bah. Terus kemudian lah nek misalkan Pak salat Arafah kan identik bahwa Mekah itu pas dalam keadaan wukuf. Kenapa nek misalkan kula melu sing ru'yah berarti kula bodone dina Kemis. Berarti kula le poso le salat ngarafah ning dina Rebo. Padahal le wukuf jamaah haji wis dina Selasa. Boleh apa tidak? Boleh karena kita mengikuti dengan ru'yah. Maka itu jangan dijadikan perbedaan. Memang beda secara status, kondisi waktu Mekah sama Indonesia itu beda. Jadi aja dicampur aduk. Ngaten nggih Pak, Bu? Wis muga-muga jamaah Sabilul Huda siap poso rong dina. Siap? Siap. Bu siap napa mboten? Siap. Sedina apa rong dina? Wah, jan wis arah-arah nanti kon. Wis pokoke sesuk diniati poso Nyenen karo poso Tarwiyah, Selasane poso Arafah. Wis muga-muga kabeh dine kuat, atine bungah. Wis mekaten kirang langipun ngapunten, monggo kita pungkasi kanthi napa? Wonten sing takon napa mboten? Mboten. Pun monggo didongaken kanthi ila hadrati ruhihim wa jasadihim fi jamiatina al-hajj min baladina wa min qaryatina daerah Bantul min qaryatina Pendowo Haji. Ya Allah nas'aluka sihah wal ngafiyah ya Allah. Mugi-mugi sedantenipun paring kesehatan, pun paring gampilan, pun paring keselamatan saged nindakaken rukun haji, wajib haji, lan sunah-sunahipun haji lan ugi fadilah-fadilahipun haji. Sehingga kundur kanthi keselamatan, kanthi beto kundur haji ingkang mabruran, hajjam mabruran, wa sya'yan masykuran, wa dzanban maghfuran, wa tijaratan lan tabura ya Allah ya Allah ya Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita pungkasikan di asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Katuraken agung panpun dhateng sampun Bapak Ki Mawon sampun paring pangaosan wonten ing dalem menika ugi saged nambah pangertosan kula panjenengan sedaya. Para bapak para ibu jamaah pangaosan Sabilul Huda rahmati Allah Subhanahu wa taala duka pitiwanci wonten dalem menika. Sora panutup nang saderengipun kita tutup dherekaken arta infak wonten ing dalem menika pikantuk 200 kalih dosa Rp1.000. Monggo kita syukuri kanthi wasan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene undian arisan wonten ing dalem menika ingkang pikantuk Ibu Suharni. Ora Suharni kulon, Suharni wetan. Kelak mane Pak Is, wetane Pak Samijo nggih. Pepanggihan malam Senin ingkang badhe dateng mapanipun wonten dalemipun Ibu Suharni utawi Pak Is Mantoro. Makaten salajengipun monggo pepanggihan wonten ing dalem menika kita tutup sareng-sareng kanthi wasana alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wikipedia Remix.